kagiat resang kabirang tatan ora rengging Prabu Hataruning ngaduka kumutulung ing kadung malungkung kok bocah bagus atut kaca wonten tinimbang ingkang dawuh kadingar Wadara Sarimbit kalawan Rama Werkudara menika badhe tindak pundi ngene yo nggih pun Wandharati bakal paring kabar marang putra Pandhawa kabeh inggih pawarta menapa menika dina iki wong tuamu para Pandhawa bakal duweni gawe gedhe ya kuwi tasyakuran kang disebut saji syukur ya saji raja suya wah rungokke kupingmu kuwi katut wong tuamu para Pandhawa bakal ngadani saji syukur kabeh dawi criteng enggal tiruna enggal diestoke nokno ninggih Rama Werkudara nuwun sewu wa Kresna saking nampa kawijaban menapa ingkang kedah lampahi iki dina pun karo bapakmu bakal tumuju ana negara Magoda wali ratu sing dikonjur Prabu Jarasandha sawetara ngamarta suwung ampit ditinggal Yai Werkudara Yai Harjuna katentraman garahin ngamarta sak utuhe tak pasrahke marang jeneng sira Gatotkaca sakadang nokno ninggih sedika ngastaken dawuh nanging elinga den eling ya bocah bagus sakjroning wa lan bapakmu lunga saka Ngamarta bengi iki mapan ana ing kedaton Ngamarta ana lakon sing ganjil kados pundi ganjil tegese ora genep tegese ana lakon kang nganeh-nganehi kowe dadi anak Werkudara iso kudu ngrampungi gawe iki wah Gatut wonten dawuh Rama Kyai rungokke kupingmu kuwi kowe anakku aja gawe wirang bengi iki sakmenika siang boten dalu ya gawe kisruk pretah awakmu Wadrawati diestoke dina iki dina lakon ganjil lakon aja gawe wirang wong tuwa nana inggih sedika ngastaken dawuh Rama Werkudara Wadrawati bakal ngestaken dawuh